Berita panggilan kepada saudara Aqua, ditunggu di sumber suara. Pacaran sing wong loro pada senengi singawi kenalan pertama cintane di pangan buaya wong wadon jaman saban wong lanang ngaku ne demen awan bengi sering keluyuran papai heri papai heri iku wong wadon mata duitan pacaran sing langkah batese. Bapak Heri majikan tua, bapak tuane panganten. Orang ketinggalan kanggo bapak Zahwa, ibune Zahwa, majikan lanang majikan wadon. Terbingkis khususnya kanggo rekan-rekan KB. Mobil khusus kanggo pemuda PSG lan uga pemuda Ketapang yang ketik orang ketinggalan sing paling aman-aman paling eman-eman coba jalan-jalan malam mingguan ketemu karo brandalan aduh tulung-tulung-tulungan ayai agak bos PSG sayang ayai agak ayai agak bos PSG. Bos PSG ayai aga, ayai aga, ayai aga bos PSG, ayai aga terus. Bos PSG ayai aga bos PSG, ayai aga Nok Diva. Bocah remaja Nok Zahwa lanang wadon ngaksi gaya, dirayu di Mac Jenggote, main kecupan go kenangane. Nok Zahwa, Nok Zahwa, wong wadon. Jaman sekian saban wong lanang ngaku ne demen awan bengi sering keluyuran mibine epan akhire dadi perawan panggilan mibine epan bos aga bos PSG Ayai aga bos PSG. Mimina Carlos, Mimina Epan. Nok Zahwa, Mimina Epan. Bos PSG, Ayai aga bos PSG. Coba, ayo dalan. Siapa mi? Nok Lupi sing duwe Hongkong. Jalan-jalan malam mingguan, ketemu karo brandalan. Aduh tulung-tulung-tulungan, acting berjalan. Di langganan Nok Lupi sing duwe Hongkong bapane Heri Nok Lupi sing duwe Hongkong Nok Lupi ayai aga bos PSG ayai aga wis umume bocah remaja lanang wadon aksi gaya dirayu di Mac Jenggote Mimina Carlos ake duite Mimina Carlos terus pacaran
Bimine Evan sawengi beli cukup wong siji. Mimine Evan, Mimine Evan, Mimine Evan. Awan bengi sering keluyuran. Mimine Evan wani akhire dadi perawan panggilan. Bos PSG ayai agar pacaran. Duh manik pacaran ayai agar. Ayai agar bos PSG. Bos PSG ayai agar. Sing duwe Hongkong nok lupi. Nok lupi, nok lupi yang punya Hongkong. Nok lupi yang punya Hongkong. Nok lupi, nok lupi yang punya Hongkong. Yang punya Hongkong Mimina Carlos. Mimina Carlos, Mimina Carlos terus. Mimina Carlos. Nok Zahwa penganten. Mimina Carlos matur suwun. Mimina Evan. Bapaknya Heri, bapaknya Heri penganten tua. Majikan tua bapaknya Heri, bos Aga. Ayai Aga, bos PSG. Ayai Aga terus, bos PSG. Toba, hey. Kangge anak PSG, manajer PSG. Awindu. Asik. Jalan-jalan malam mingguan. Ketemu arogan dalan. Aduh tulung, tulung, tulungan. Acting berjalan dari langganan. Mimina Carlos maning. Mimina Carlos, Mimina Carlos, Mimina Carlos. Nok lupi sing duwe Hongkong. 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 Nok lupi sing duwe Hongkong maning. Wis umume bocah remaja. Lanang wadon ngaksi e gaya. Dirayu di mek janggute. Main kecupan go kenangane. Pacaran sing langkah batete. Ayai Aga bos PSG. Wong loro pada senenge. Sing ami kenalan pertama. Cintane di pangan buaya. Pacaran si langkah batese. Jos, alhamdulillah. Matur suwun kangge bos PSG. Ayai Aga.